ademe koyo ngene to. Apa ngono enek sing ngene kulkas ora ditutup ya. Jan redek aku. Kayak dalane sepine koyo ngene. Apa padha kemulan paling yo? Ora lho, jane resek kok panggah numpuk nganti kesel aku wae. Loh, lah kayu jem. Rene ya. Oh iya. Oh alah, jane nyapa kecelak-celok jane arep dikeki apa? Nyapa? Lah dolan-dolan kene lho. Aku dhewe ora nek wong wing. Alah wong ya trah ademe kaya ngene prene padha mlungker kasure dhewe-dhewe. Wong ademe kaya nek kutub utara kaya ngene kok Lah iya. Mau ora wis nek 3 dino iki lho ademe. Lha men nyapa tek plecal-plecul mentok ngono wae. Lah lekmu ngomong kaya arep ngemplok aku kok. Lah yo ke saiki usume becekan lho. Kayak gini yo minah iki engko arep manggulan. Yalah iki engko to becekane. Heeh. Kayak ngene iki aku jan ra duwe dhuwit, jan ngenes aku. Mbok utang-utangno dhuwit to tak nggih becek. Lah aku ki yo ora duwe dhuwit lho. Dek inget tas tak nggih arisan nyatusan kae. Terus tak nggih bayar listrik entek 90. Tak nggih nempur beras 5 kilo. Terus dek ingi mari becek. Ning Tanjung kono enek wong 4. Oh alah, ngene iki lek becek nggae beras kencur apa ya oleh? Oh alah iki aneh-aneh kok. Wong beras kencur nggih becek. Ora karuan apa-apa beras apa tepung beras kono ya ora apa-apa. Ya kan sing penting enek beras Ayo padha ngrasani sapa iki? Gek kowe iki lho kondi tek turut tegalan barang iki lho. Alah emang tas luru-luru kambil. Nek berita lho. Berita apa? Yunah tas tuku gelang grembyong-grembyong ngiwonengen. Oh ye. Heeh, ngene jenenge sanding lho, tangane dontang, tekne cara jawane pamer. Halah, wong kuwi lho cuk gelang asli aku lho eroh lek tukune. Heeh ye, tiwas atiku wis mengkap-mengkap. Lah iya. Lah iku padha becek kapan? Yo engko becek jam-jam 3 apa piye ngono. Ngono? Iya. Aku engko bareng ya. Heeh iya. Ya wis aku tak balik yo. Adem-adem iki penake ya turu. Oh ya wis aku ya tak balik. Jangan apa-apa ya. Iki ngomong karo sapa? Alah, gak apa-apa. Mbak Fir, ayo budal. Sik tak kudungan. Yo. Jane kudung kuwi nyandi to? Oh, lah iki apa? Ayo cepet rantai karawane. Yo setelah aja pok tas. Jadi tas mungkin nanti toh. Soalnya kayak ono GPS lho ben kena dilacak. A few moments later. Wes Jo. Jo gendang. Loh, saya kok ora kena diuripi. Lah gini ya wi, wong tas kena lho. Mbah, gek pedas liyan pisan. Gek ke susu-susu. Lah apane lho? Apa spione? Apa nggo napelke? Lah kok iso-isone iki lho, kuwi iki ora ngaruh. Lah terus apane? Lah ya kuwi lho. Lah piye apa mlaku ae? Iki ya. Wong kene lek maca sekesok teko kono pre yo luntur keringetan. Lawan jagange lali rong tak unggahne kok Oh alah, ya ngono kuwi motor lek nyilih, katrok.
istiqomah. Sik tak buka asal langsung sik. Iki isine apa iki? Iki donat atose kaya ngene lho, nggih badem pitik per pitike kain-kain kaya ngene iki. Iki lupa rasanya tangi, melompong pisan. Jadi apa ini? Rolling and action. Orang-orang wis bahaya jengguyu. Maskeran. Rolling and set. Ini piye kameramennya guyu aku. Rolling and action. Lah iya. Wes. Lah. Lah iya. Wis nek telung dino iki lho Adi. Yo kayak saiki yo usum becekan lho. Kayak gini yo menawis mae. Iki mau wis sanggulan. Semanggulan. Lah yo kayak saiki usume becekan lho. Kayak gini yo minah engko arep manggulan wisan. Iya. Terus tak angge bayar listrik entek 90. Terus tak angge nempur belas. Alah iki yo aneh-aneh wae wong beras. Ini kayaknya nggak. Iya. Apa? Natural. Iya kan kaya oh kaget nggak ngene ae. Ih, ngene toh, mang ngene terus. Kaya kekenaan kuwi ngono ya, kesandung opo ngono ya. Ada penontonnya di sini. Sama siapa ya? Nggak mungkin lo kalau kesana. Orang apa aku. Dan Orang kena diuli. Ambo, gak beda silian pisan. Bisa aku susu bisa. Oh my god, what is that? Silian pisan. Gak selak ke susuku susu. susu. Beda silian pisan. Gak sudah. Bisa. Angel loh. Embo kayak beda silian bisa. Kayak salah susu. Kayak angel toh. Oh, gak beda silian pisan. Lagi-lagikan. Iya, wong kene lek macak skesok atau kono alah. Wong jagange ora lali ora tak enggahne lho.